wal gharumin harun wa bil harami wa kullu tarzimi ja'u syara'i mahafi ami fasifku bil qamari siddiqul amzarima wa hum yakuluna wa bil ghairi min ali maulaya sholli wa sallim abada ala habibika Bapak kiprah angka sepisan nenggih kanthi gelaring warokan wanci menika kinarya lampahe nenggih rebut kaprajan denya cinarios yen to Ki Surayuda mapan ing Padepokan Gunung Sari gadhahi kekalih putra ingkang nami Sento Tuwin Gentro kekalih putra sanyata sampun diwasa mila duk rikala kepengker Ki Surayuda pitungkas dening putra-putra yen to kepareng badhe nurunaken tuwin ngaturaken sadaya padepokan lan pandherekipun dumateng ngarsaning keng putra ingkang unggul ing kasekten mila kiprahing Gento Tuwin Sento dados prahara kinaryadu kasekten. Bapak opo kula Sento Bapak iya duk rikala kepengker kula mireng yen to panjenengan badhe saleh ateges panjenenganipun ngasta wonten padepokan sampun sepuh betah putra ingkang badhe nglurut sedaya gadhanipun bapak ateges mesti mawon tumiba dening kula ingkang langkung sepuh bapak mila saderipun panjenengan maringaken kaliyan kula pamatur nuwun kula tanpa upami parandene kula pun mantep yen to panjenengan ingkang badhe ngaturaken sepadepokan lan kasekten panjenengan dumateng kula putra pembayun kula ingkang barep nanging eling lho bapak rayi kula ingkang nami Gento menika piyambakipun licik pawonganipun culika mangsa borong panjenengan anggenipun kepareng dadaki marang putra jenengan angka kalih supados
saged lancar lan gangsar anggen kula rebut wontenipun padepokan lenggah kinarya juru utawi brahwana ing padepokan Bapak. Iya. Dole-doleku kabeh sento utawa gendo. Ya, Aku wis tuwa. nggih, Bapak. Do rungokno iki ana wilayah Bulurjo Arusna Teleng. Nggih, ning ngeten Bapak, nyuwun ngapunten. Iya. Ampun seru-seru mangke ndak gento mireng pangandika panjenengan pripun? Ora. Pangaturke kula mawon Bapak. Iya. Aku wis tuwa. Nek kowe kuwi iso kaya bapak, aku di padepokan yaiku Gunung Sari. Ya, Ora sore-sore tak turunake. cocok kula mesti mawon. Iya. Ingkang badhe lurut Bapak. Gento. Loh. Gento. Piye adiku? Sendo. Aku ora trima najan aku krungu ana ing sak mburine pargian ki Nggih. mau. Kowe muni apa karo bapak? Aja licik-licik marang aku to Sendo. Jane aku mono bakal primpen. Mergo iki wadi rehne kowe wis krungu gento. Eling, aku kakangmu luwih tuwa tinimbang kowe. Aku kang bakal ngenteni bapak ana ing padepokan. Ngilmune bapak wis tumurun ana ing aku. Mula becik aja ganggu gaweku, kowe manuta karo bapak kalawan kakangmu. Ora sudi to Sendo. Nalika ana ing papan kene padepokan Gunung Sari arep tak tombo kabeh sing jenenge Gento ora trima. Bapak aja ngono kuwi bapak. Sawijine kowe ndek putra kang loro, bagus rupane nanging beda pengati-atine. Aku ora banget ring licik. Kepareng Lehno aku. Genos, Kowe aja padha padudon. kowe arep nuruti bapak. Apa kowe duwe kasekten kaya dene bapak? Aku kang luwih tuwa, bapak wis nurunake marang aku. Sing tak arep-arep ya mung kasektene bapak marang aku to. Keparat, mundur. Dadeke. Gento. Gento. Eling mawas gento. Para raseksa belanono. Hei. Hei, yo. Hei, butalke. Piye to? Waspadakno, ayang-ayangku denawa raseksa loro. Tinimbang kowe wirang, mundur ketimbang gaglak marang raksasa. Ora trima keparat. Senajan para siswa-siswamu nanging aja wedi karo kasekten sing tak tampa. Tak jika ana ing laladan Gunung Gedhe, tak trima, tak jaluk tandang gawene. Kibar. Yen aku duwe raseksa, kowe duwe apa gendro?
sing tak jaluk tandang gawemu. Mundur. Piye? Sawijine tak tokke. Kaseksan Musabara. Maju. Maju. Denawa maju dintake. Wis cukup. Aku urung trima. Sawijine ingon-ingonku kang sawiji iki tak baleke ana ing Gunung Gedhe. Nanging aku isih duwe para siswa Warok Suramenggala. Parat kae mono waroke dlondonge bapak. Kanyata licik kowe. Yah, ora dadi ngopo. Denawa, mundur, bali. Bali ora kowe. Sawijine singa barong bali kang ingon-ingonku ana ing Gunung Gedhe. Tak jaluk tandang gawemu. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Ayo, glondonge Gunaraga. Wiwiti. Sokalah Gunaraga. Yo Gunaraga, balamu Gunaraga. Para siswa-siswaku, tak jaluk tandang gawemu. Aja ngisin-ngisinku. Para kawulane sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun.
siswa-siswaku padha siagana anggonmu kegladen nira siagana do tumandang karya sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng Kebar Bidal, Kibra hey! Bidal hey! Wah, ah, hey! Wah, hey, ah, hey, ah. Pasukan bola kiprah.
glondonge Gunung Sarya. Eling-eling sira manungsa mumpung ana anggonmu salat kaji mumpung durung katekan mula ingkang juru pati Alir-alire ala ekan arep nyambut nyawa nira mula kanca sing waspada ibadah mengalah dunya. La ilaha illallah La ilaha illallah. Walau kiprah kibarke, ayo ayo ayo. Wah, ayo, wah, wes, ayo, wah, wes, ayo, wah, zaman wis akhir bumi goyang akale jumir nakarane goyang Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akale jungkir negara zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akale jungkir, umane rusak.
Gento. Piye? Sawijine ana ing papan kene aku durung rega yen durung rampung anggone para siswa-siswaku gladhen. Siswane bapak udu siswamu. Bapak menehke aku apa menehke kowe? Titenono deloken kasektene dhisik. Ditandang gawe mico. Ayo baleni, Co. Ayo. Prasaja wae Gendro. Aku durung rampung. Becik kaya ngene Gendro. Gendro. Piye Sendro? Sing adil, aku kalawan kowe tunggal. Ora iso. Aku kalawan kowe tunggal. Ora iso. Perangan kene duwe aku. Perangan kono duwekmu. Tetep tuaku. Ditandingi. Kabeh iki para siswa-siswane bapak neruske bakal aku. Ora bisa. Kowe sing ana, aku sing ngene. Ning kudu janji. Yen to badan wakilmu kok kono kalah marang kang perangan kene, becik kalah. Saiki sawijine ngono penjalukmu tak turuti. Ya. Sawijine ana ing para siswa-siswaku iki tak jaluk tandang gawene, tak jokke sing gedhe lawan sing gedhe, sing cilik lawan sing cilik. Dlontonge raga dadi maju, aja nganti asor. Maju. Raga sasi. Maju kene. Aja nyepelekke para siswa-siswaku. Sendro. Delokeng siswaku sing ana ing kene. Waspadakno Gendro. Luwih tuaku bareng tak jaluk. Dlondongku cilik kasektane gedhe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku batok ilailo sira mamanya solo oleh payung muda ajendik loloba ora obah yen obah medeni bocah urip golek duit. Waspadakno kene tetep siswamu luwih asor tinimbang siswaku. Aja kakan sumbar Gendro sawangen dhisik. Delokeng dhewe
dasi raga dadi tandang Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku batok elailo siromo menyasola elae payung kudu jendit lolo bak wong mati ora utah yen noba medeni bocah yen urip golek opiet Gendho cukup ora maido yen kasekten wimbang marang aku ning kaya-kaya aku durung lega aku durung anggone para siswa-siswa sepisan malih tak elingke sun elingke becik ngalah kakangmu wae aku ora arep ngalah yen to kowe tetep durung bisa ngalah aku durung trima tak enteni nang tak endi anteni telung dina kasana ing palagan kebon Bima parat tanding kalian ada idak kowe teni ning kebon Bima Boyolali sawijine tak idak dase Gadot kaca edan Gadot kaca edan omahe ente-entean kaca edan Gadot kaca edan omahe ente-entean gunung itu gunung ono serat bangunan Gadot kaca edan Gadot kaca edan omahe ente-entean warok sura manggala warok sura manggala kang gagah panen prakoso waroke suranata waroke suranata yekti sedhi mandraguna ngatot kaca linggang omahe anta-antaan kulon-kulon gunung ana warok padha gladhen warok sekti warok sekti waroke sang wirata ayo matu kabeh ayo
kapan balimu tak tunggu. Ya, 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 ya. Thank